Aku boleh pinjam. Kenapa awak saya bakal belajar bahasa Jawa? Yuk, kita tekake live sing tak terang nih. Teks yaitu tulisan sing gagasan pokoke diambarake komputer nggambarake objek panggonan utawa kedadean nganti sing mutu rumangsa kaya nyawang ngrungokake utawa ngalami dhewe kedadean sing digambarake panulis iki sing diarani teks deskripsi. Live iki merangkai pengertian teks deskripsi. Oke. Lanjut. Tata cara nulis teks deskripsi. Teks deskripsi enek telu bagian. Yang pertama, topik teks, cengkorongan, teks kudu dikembangake. Topik teks deskripsi yaitu anduraning perkara utawa bab sing arep diceritakake ing materi. Contoh teks deskripsi ana buku babagan prawasta alam. Contoh lahar radang nglumpuhake Magelang, gajah Sumatera mencures, mangsa ketiga, banjir lan gerhana srengenge. Cengkorongan teks deskripsi. Teks deskripsi keperang dadi loro, yaitu siji objek sing bakal diandharake wektu lan papan kedadean kasebut ana teks. Dadi sing pertama kuwi awakmu kudu ngerti objek apa sing bakal mbok ceritakake. Sing nomor loro, nyeritakake objek sing diceritakake kanthi cetha lan rinci nganti sing maca rumangsa ngalami dhewe kedadean sing digambarake panulis. Nah, ana bagian loro, awakmu kudu nyeritakake kanthi rinci cetha yen sing maca kuwi mudeng utawa rumangsa bisa ndelengno mengerti lan bisa merasa aku atau bisa ngebayang aku. Contoh teks deskripsi yang dikembangkan yaitu contoh yang pertama kahanan sakwise udah iki judulnya yo dibaca bebarengan. Nalika aku isih cilik, aku asring krungu menawa yen ana kluwung katon minangka tandha widodari lagi adus. Kuwi sing diarani objek. Objek yang cerita iki yaiku kluwung katon minangka tandha widodari lagi adus. Sing nomor loro, cerita aku kanthi cetha apa kuwi kluwung lan widodari apa hubungane yo jaman semono aku mung percaya nanging suwe saya suwe ora percaya kepiye carane widodari bisa adus ing langit nanging aku langsung mikat bisa iku ana widodari duwe ondo sing dhuwur banget kanggo munggah ing kono. Pikirane bocah cilik. Bisa aku mikirke yo ngono. Kok ana widodari adus ing langit kang duwe ondo? Anjir. Kapan kalau diburu guruku ngendika menawa kluwung kasebut kedadean sakwise udan amarga bayangan lan refleksi cahya. Kluwung kasusun saka pitung warna yaitu abang, oranye, kuning, ijo, biru, indigo lan ungu utawa bisa disingkat Mejiku Hibini. Jadi ngerti toh kluwung kuwasa? Ya bener. Pelangi.
Teknik moto teks deskripsi. Teknik moto itu nyengkuyung anggone mangerteni isi weton. Salah satu teknik moto yaitu teknik moto batin kanthi utuh amarga teknik iki ngandelake konsentrasi lan pemahaman marang isi weton. Berarti jenenge teknik moto batin ya ora disuarakake, dadi mung diwocokne batin. Konsentrasi moto kanthi ngandelake mripat lan pikiran ora ana sing nyuarakake. Dadi kok meneng ora di cocok. Oke, cukup sekian. Selamat mengerjakan tugas selanjutnya.